masa aku senggake kok mek klendreh. Jatah yo ora pas obat terus sing gegeli rokok boy lho iku mesti poske. Iki gak gegeli. Jan kanca-kanca nyiksa kanca. Kamu aku ora tau lho ngono-ngono kuwi. Ndak tau ngono? Ndak tau, ora tau gang. Apa kowe Kasindik Jojo. Satu putaran tiga engko jaranan lah ya. Sing penting ora samboyonan to. Jaranan. Iya. Sapa sing arep jaran? Juga kuwi. Aku iki. Engko sing jarane aku. Lah wong iki rok wis suwek sampe dedet Ya delok tak kowe. suwek iki saya ombo. Oleh delok Iki lagi bar tak jahit lho dolan lho. Lho, prikis kabeh lho jahitane. delok kit modele ya. Iki cara kulkas iki kulkas 2 pintu ya. Ya genahe to. Sombo. Heeh. Atas bawah bisa digunakan, Lek Mas. Mbak sama iki Mbak sama Mbak Regi. Nah, iki cara anune pintu kupu tarung tapi sing hanya satu. Sing hanya satu ciut. Dan arep golek dadak dibiak. Dadak dibiyaki. Lek Mbak Hani. Mbak Hani iki najan tawake kremping no. Ah, Piye? kaya anu gedung Serbaguna lawange ombo no. Najan cilik ngono ki lawange ombo. Enggak wani lagi aku. Lek Mbak Mistri piye? Ya wis umume wong wedok ngene. Kamu tak wani. Enggak wani. Bedane apa? Bedane Ya apa? beda biru, kuning, ungu, abang. Iya. Salaman nek no? Ya. Ya. Apa kowe ra kelingan? Bagus banget. Sing meneng dhewe. Jan saja sing
Sapa? Oh, Pak Boker. Wajahnya kaya Gapura kecamatan, nak. Pak Boker. Ora wani, jajal dulur ini. Wah, waduh. Bah, jatuh ya kaya ngono. Kaya buah naga wis ana rada memerah. Awan titik wis ngene. Ndeluk. Pak, sing kathah mau. Yo, lanjut. Tekan ndi, Mas? Na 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 na. Apa kowe ra kelingan? Bocah gunung. Bocah gunung sesuai dengan kriteria iya, kriteria kita no. Kita ku sowan saking sama ki bocah gunung to? Padha no. Oh ya wis. Cakul karo pangguli ya. Sor dhuwur. Sor dhuwur. Heeh. Makasih Mbak Sulis. Oke, baik.